Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Lali Mantan Opi, Lali Mantan TV, channel anak kos, anak rantau los. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Nggih, Mbak Pini. Iki aku lagi ketemu sama Mbak Pini, yo. Iki aku ketemu karo Putu. Iki aku lagi ketemu sama Mbah Pini ya lur. Kemang aku ado-ado songko Surabaya, dari Surabaya ke rumahnya Mbah Pini, ke rumahnya Mas Cungkring Vlog, vlogger Jawa, vlogger desa dari kota Nganjuk. Kemang aku OTW songko nganu Mbah Pini. Aku mau OTW songko Sidoarjo Surabaya kono iki jam 7. Niku pengen ketemu jenengan kalih Mas Cungkring. Ngonten. Mbah Pini ya seger waras sehat. Mbah Pini seger waras sehat. Sakniki Mbah Pini niku ngapunten, umure pinten? 80. Mbah Pini umur 80 tahun. Umur 80 tahun nggih. Iya. Jenengan niku ngapunten, umur 80 tahun tapi kok ijek sowo mangat kene ngeplok karo Mas Cungkring niku pripun? Seneng ngeplok. Yo, seneng ngeplok, aku jek seneng amar cah nom-nom. Oh, Mbah Pini seneng ngeplok. Seneng amar cah nom-nom. Seneng amar cah nom-nom, ben darah iki senajan umure tuwek tapi darah tetap darahmu muda. Los yo Mbah Pini yo. Los. Pokoknya los Mbah Pini. Lah Mbah Pini niki ngono, umure kan pun 80 tahun. Senengane amor cah nom. Seneng amor cah nom aku. Memang seneng ini ku nek amor cah nom niku perasaane piye, Mbah? Guyon-guyon ngene iki. Oh, guyon-guyon ngene iki. Oh, happy ngonten. Iya. Ceria. Ceria. Oh, ngonten. Emang kudu ngonten Mbah Pini. Nak sampun sepuh kados jenengan niku 80 tahun ngonten niku aja digawa susah. Gak, aku kok tau susah. Kudu los. Los do. Los do. Kowe nek kalah lak kewah plok dasem. Iki lho Mbah Pini, wis tuwa los do lho. Wis sing cah nom aja kluthak kluwur wae pitik keloren. Ya Mbah Pini ya. Tua-tua aja kok sak koyo pitik kelor enggak. Ya kelor enggak. Tua-tua aja kok pitik kelor jare Mbah Pini. Kudu losdol ya Mbah Pini ya. Nggih nggih. Sehat losdol. Sehat losdol. Lah niki ngapunten kula jeng tanglet. Mbah Pini niku sayange teng Mas Cungkring niku koyo napa? Wis koyo anakku dhewe ngono. Suwayang banget. Iya, sayang aku nak jeding kana ya anakku nak gak mulih-mulih kan ngomong. Oh, sampean niku nak Mas Cungkring ngalih ngonten niku pas mungkin kerja napa metu niku mbok arep-arep ae, Mbah. Iya, nak kono gak mulih aku ya gak turu. Oh, ngonten. Nak Mas Cungkring dereng wangsul sampean yo mboten tilem. Mbok nak kono wis mulih aku ya sandane ngene iki tak cep nomor ana. Oh. Nek ngecep no TV aku ya gak tau karo nyetel TV. Pokok sampean iki ngenteni Mas Cungkring ya ngoten. Oh ngono lho. Dadi Mbah Pini iki sayang iki pol ya Mbah ya. Sayang banget. Awak cilik aku ngopain koyo. Anakku dhewe koyo anak dhewe, anakku ngambil dhewe ngono. Putu mongko. Tapi mau nak ditinggal aku ya gak satu turu. Nek mulih, nek mulih nek ndang ayo turu. Oh ngonten. Jadi gini lur pemirsa semuanya. Mbah Pini iki sayange karo Mas Cungkring pol. Nek urung mulih gak iso turu. Turu ki nek Mas Cungkring wis teko omah jelek, langsung Mas Cungkring kon turu, Mbah Pini ya langsung turu. Tapi nek urung teko gak iso tu, mboten saged tilem. Kok iso turu sikile kon ngenek-ngenek. Oh ngonten. Dadi Mas Cungkring vlog iku senengane nek turu lur, kon mijeti Mbah Pini. Nek gak dipijeti, digrayai sik, digrayai sikile ya. Pikirane aja sakbo. Dadi iki sing digrayai sikile kentole ngono iki
jalo di nyik-nyik, di pijeti, engkau nak wes ngono lagi film gue. Nonton ngono lur dadi iki hubungan iki sangat ngene pol. Yo. Berarti niku Mbah Pini. Mas Cungkring niku kalih makyem, kalih jenengan niku malah luwih cedak jenengan. Oh iya. Oh, iya wong mak ya ana ora tau ngemiki arep gawe banyu mi yo mbak mbaiki arep ngedus ini net banyu anget yo mbaiki. Sayang luwih pokok Mas Cungkring ki luwih cedak-cedak kabeh. Sayang kabeh, seneng kabeh, cinta kabeh, Mas Cungkring yo sayang Mbok Yem, cinta Mbok Yem yo Mbah Pini yo pake, tapi luwih cedake ning Mbah Pini. Bae karena Mas Cungkring putu tercintane Mbah Pini lur. Dadi buat kalian semua sedulur rantau kabeh ning dinggonmu, nek kowe disayang mbahmu yo aja mbok siak-siakno, mumpung mbahmu cek urip yo wenen duit-duit diwenehi duit, paling enggak ditiliki nggih mboten mbah. Mergo wong tuwa niku gayo ngono to mbah, oh ditiliki mawon ngoten pun suwen nggih. Di wong tuwa ki ngono lho, ditiliki tok ngono wis senenge wis luar biasa, gak ngarep duitmu ditiliki tok wis bahagia. Iya, nggih Mbak Pini ya. Wah, ada gak ada duene. Jeda cedurene atiku ku seneng ayam. Nggih, nggih. Lan jenengan niku niku Mbak Pini. Lan Mbah Lanang niku. Mbah Lanang suwi nek ana mbuh. Mbon wali mbon dangu Mas Cungkring. Wes. Mbah Lanang lama banget. Pake, pake Pak Lur. Wes suwi. Suwi. Suwi banget. Wong kan mujik Sumar, Pak Sumar tu jenis ini senang Sumar. Kui kawet cili, kawet anak yang sunat, kono wis mati ya orang sunat. Baik, tadi suami ni Mbah Pini buat tenen-tenen pun dahulu ya. Yes. Dan jenengan ni ku ngan Mbah Pini. Kan jenengan ni ku ditinggal Mbah Lanang pun suwe. Yes. Gitu. Nah, pas sampean ditinggal ni ku sampean ni ku opo lah budine golek sandang pangan pripun niku? Ya kerja-kerja ya buruh adang ya buruh nyapu. Ya nyapu buruh adang ana mesti iki. Dadi pas jenengan ditinggal Mbah Lanang niku, jenengan pokok kerja poin jenengan lakoni. Kerja sembarang tak lakoni. Wis tak tarane ketap mendong kowe kok gak kenal. Mendong kerap. Memang mendong jeret iki diurus. Tapi mendong ki apa Mbak? Mendong sing diketulani rasa ya. Ngono kuwi gak gimana. Tadi pas Mbah mendong. Mbah Pini kuwi ditinggal, ditinggal Mbah Lanang, Mbah Pini wis banting tulang nggone tangga-tangga kerja nyapu ngepel sembarang. Dilakoni sing penting oleh duit ya Mbah Pini. Yo ngopain Mas Cungkring sak keluarga. Monologi perjuangan yang Mbah Pini untuk ngopani keluarga ngunuki Mbah Pini. Lembah Lanang ini berarti gene bisa kok kanu ki mergoni nopo Mbah Pini sakit nopo sakit karena sakit karena loro lor yes muga-muga Mbah Lanang saiki ngerti Mbah Pini ini ki seneng neng kono wonge bahagia mlebu surgane Gusti Allah. Allahumma amin ya Mbah Pini ya. Yo saiki sing penting anu Mbah Pini. Apa jeneng ini lak wis nasib ya Mbah. Saiki alhamdulillah sampean saiki kan wis gedekno Mas Cungkring ge kalih mayem, kalih pake, sampean opani, sampean koso saiki lah Mas Cungkring kan yo gawe jenengan atine ayem nggih to. Saniki Mas nopo Mas Cungkring nggih. Alhamdulillah. Nggih. YouTube jalan. Muga-muga terus jalan. Amin. Sakniki nggih Mas Cungkring sekedhik-sekedhik wis mulai dikenal tiang pundi-pundi. Mas Cungkring nggih paling tidak niku sampun enten penghasilan dhewe saking YouTube. Nggih ngopeni jenengan, nggih ngopeni Maim, nggih ngopeni Pae. Berarti ngonten niku ki nganu Mbah. Napa niku kerja keras jenengan niku selama niki niku diijoli kalih Gusti Allah. Diijoli meskipun katakanlah niku
dhisik masuk kuring mungkin nek jenenge cah cilik lambuh bandel mbah ya. Bandel tanah ka apa tapi kembandelane kuwi saiki wis di ganti nggih. Wis menang sing tekek kuwi wis iso ngopeni iki sing ngopeni boe saiki. Bae. Nggih. Pun suweneng ya mbah ya. Matur suwun lho mbah Pini. Wonge matur suwun ning gone sapa? Mas Cungkring wis diopeni karo mak imana kuwi mung putus satu-satunya. Mergo saiki wis nyeneng ne mbah Pini wis ngopeni kaya imangan. Oke, susu. Iya. Cuman Mbah Pini kuwi jek njaluk nang Mas Cungkring siji sing gak dituruti, njaluk bojone gak oleh. Njaluk bojone nang gak oleh. Kuwi las. Kuwi sing gak diolehi karo Mas Cungkring ya Mbah Pini ya. Njaluk apa dikeki sing ratke siji Mbah Pini njaluk bojo. Njaluk bojo bojone nang sing gak oleh. Njaluk 16 taun. Degan anyar lur. Ora degan anyar, degan gosok. 16 taun yo degan, gak oleh, gak ijo kuwi. Gak oleh yo Mbah Pini yo. Wes gak sam mikir bojo Mbah Pini. Ya kuwi lur. Sik gak diole gersi tok-tok kuwi yo Mbah yo. Dolah ya kursi tok kuwi. Apa-apa gak oleh karo sik tok. Aku ngono gak pengen karo tah nom-nom. Yo, las. Piye? Las ya Mbah Pini. Las iki lho Mbah, las. Las dol. Cek oke, Mbah. Ngono lur. Mbah Pini iki ngene iki tapi iki guyon ya. Aja baper. Engko mbok kira tenanan tak sampluk cengelem munting kupingmu kowe. Iki iki gur guyon lur. Cuman guyon sesaat. Mergo wong iki nek akeh guyone banyak guyone kuwi panjang umur ya Mbah Pini. Panjang umur diparingi seger pas. Wis golek Mbah model ngene iki angel. Wis to angel. Rata-rata wong tuwek saiki kuwi galak-galak. Soale ngono, malah galak-galak sok wonge nuweki banget ngono. Aja ngene, nek Mbah Pini los. Piwales. Nek Mbah Pini los dol. Golek Jokonom 18 taun. Pokoke njaluk apa karo Mas Cungkring diweneng. Sing ra diweneng siji njaluk bojo. Joko umur 18 taun. Ngono lho lur. Jomba. Pokok saiki aja mikir bojo. Saiki sing penting sampean iki piye carane sehat terus. Panjang umur. Terus kata lahin jenengan iki nek esuk Mbah Pini jalan-jalan, aja sendalan. Tapi ning pinggir lho, Mbah. Aku nang omah apa nang sandalan kok arep turu kok. Gimong aja. Nek tamu awakmu aku pas sandalan. Oh no, jadi nek jalan-jalan iku teng pinggir lho. Amung teng tengah, mboten pareng. Mengke lak rame nek teng tengah mengke. Montoke kok tak ana surup nyepan. Mriki. Rame mriki nek sore. Sore karo pada isuk. Isuk wayahe. Aku nang ana warung. Moratan iki kaya lah karo nang ana warung rasane lho. Ora pete. Dadi nek nang warung gak oleh nanti Mbah nang ratan. Gak nyebrang iki. Gak oleh nyebrang ratan. Antore ngawur-ngawur. Samare Mbah Pini engko nek di sawat Joko-Joko. Mergo Joko-Joko desa nek nyetir ngawur. Engko iki Manohara iki nek kesawet piye? Iki Jenny Blackpink lho. Kumangkana Mbak Jenny Blackpink ala Mbah Pini engko nek keserempat rayo eman ayune ya Mbah ya. Ayune kok ngene. Eman ayune. Ayune kok ngene. Mbah Pini ayune kaya ngene kok. Los ya Mbah. Yo los. Semar it sampean tak kon sehat lho Mbah. Saestu. Sampeane 80 to? Iya. Lho akeh lho. Mbah kos gongene 80 ya. Oh Mbah nganu iya Mbah kos Surabaya. Kukon lagi hitung dulu ya Mbah. Tapi wes, ya mungkin karena mangane barang Mbah, mangane los mari. Jadi wes setrok. Jadi jenengan itu, alhamdulillah Mbah, tenan, berkah tenan karo kongo Gusti Allah. Jenengan 80 tahun, tapi jenengan ini cek
ije etes wong di etes ngetos mbak etes iki iya lincah atas sehat nah, sehat nge jadengan melaku ya cik katakanlah cik nganu lancar omongan ya cik los jiwarin jadengan muda umur 18 tahun umur 80 tahun itu termasuk berkah yang luar biasa loh mbak ini saya itu nih ku ya mas ya soalnya 80 loh nih 80 ya sampean 80 tapi sampean tesik katalah omongan ya cik jelas jengakah sak tunggal itu wis pada pikul nggih memang nggih sak rata-rata nggih sak wong sak umurane jenengan ngenten iki nek mboten pikun niku mlaku niku mpo nyemper nggawa teken pon tekenan tapi pikun tempolane nggo teken nggih ta nggih niku mergo napa mergo jenengan niku mergae ket ditinggal baik jenengan ngopeni sak keluarga ikhlas akhirnya sampai dikei keberkahan kok ngene Gusti Allah umur panjang seger waras ya toh mbah lah kuwi iki ngono kuwi mbah hikmahe iki kuwi mbah ya toh mbah hikmahe kuwi sampean akhirnya umur 80 lho tenan lho mbah jarang wong umur 80 kok sampean iki ijek dijak omong cah nom nyambung jak guyon los dol lucu lho Mbah Pini iki kowe nek pengen ketemu Mbah Pini iki kudu mrene iya kabeh tak kancane sing padha mrene nek kepengin ketemu Mbah Pini padha mrene rungokno sing pengen ketemu Mbah Top Mbah Pini top iki sing pengen ketemu Mbah Top iki Mbah Masak ini dolano rene dolano nggone Mbah Pini dolano nggone Mbah Pini kowe nek pengen ngerti alamate delok en channel YouTube Mas Cungkring Vlog subscribe-en nggone Mas Cungkring Vlog delok i terus nggone Mas Cungkring Vlog yo iki mergo Mas Cungkring Vlog bendina karo iki Mbah Top iki iya 80 tahun selerane degan ijo Joko 18 tahun sak dhuwure kuwi dilepeh mbah raduyan yo mbah iya kono mbah pini mbah tapi nek jek kumpul seneng karo cah nom-nom jek seneng kumpul aku karo cah nom-nom oh senengane kumpul karo cah nom-nom soalnya los yo mbah los jiwane muda muncul. Dadi iki Fongki nek hawane seneng terus, kuwi akhire umure panjang, tapi nek wong iki lesu wae. Jadure cepet modar. Yo Mbah Pini yo. Apa arang loro kok. Duh. Amin. Jo sampe. Yo Mbah Pini yo. Kudu seger waras terus, panjang umur terus yo Mbah Pini. Yo nganu yo Mbah. Aku njaluk donga muga-muga channelku iki lali apa Mbah? Lali Mantan TV. Muga-muga channel Lali Mantan TV iki iso berkembang ya Mbah. Iso gedhe. Amin, muga-muga iso ndang dimonet. Engko bendang enek rezeki neh, ben iso dolan nang Mbah Pini neh. Tenan iki. Ya lur ya. Nggih, iso ketemu Mbah Pini. Piye carane iki aku sukses ki Mbah Pini jek enak. Nggih, arepanku ngono. Mbah Pini kudu jek sehat terus. Jek sehat. Dadi engko nek aku sukses iso ibarate duwe mobil lho, iso numpakno kowe mobil, Mbah. Iso. Oh, kowe tak jan numpak mobil, engko terus sampean tak jak muter-muter cemplung no kali. Sampean tak jak wajan sing enak-enak tapi aja bunjul kok Rp1.000. Walah gorengan. Gorengan 500-an. Iya. 500-an sitok. Tempe loro. Kowe wis anu piye? Gak guyon Mbah Pini ya. Iya, aku ngono lur ya, aja baper. Sambu indahmu kowe baper. Yes ngono ya Mbah Pini ya. Matur suwun kula mriki sampun jenengan tompo lapang dada. Iya. Jenengan masakno. Jenengan sukane mak, jenengan sukane jajan sampean wonge ya lucu.
luar biasa 80 tahun cek seger waras, mugi-mugi sampean kula donga-dongane panjang umur murah rezeki, sampean sehat terus ya Mbah. Ya. Wis ngono lur, jangan lupa like, comment, subscribe and share channel Lali Mantan TV. Lali Mantan TV. Jangan lupa like, komen, subscribe, share, los. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.